Yura kalau masalah jika iwak sapi lho lha sudah braskop dhewe ternyata sing ning omah wis selamatan itu lha kok iwakku kelong waken lha yo mbon lha kok jenenge katir mrene lha piye kelong dijigoi karo Yura kok gomuleng kira jo selamatan lha itu arep tuku meneh ngene darso kalau ngene tuku iwak apa iwak sapi meneh apa iwak pitik gajian kok masak lha iwak nyambe lha kok karo sing dituku apa iwak nyambe lho yuk apa yun iwak nyambe masalah lho ngono ta berarti udah ganti dasarnya aku barisan ngono wis dhisik kerso iki tak tuku ke TikTok lah makanya aku tak nggo dhisik lah aku kan ape dulu ganti meneh yo makane panen kowe jenenge deminyar jenenge jangan nyesel kowe pamer ora umum lah bojomu kapan kok nek dasar ya bojomu kapan kok nek lah bojone tak kerja bandungan lah bojoku lho delokan mulai-mulai wis nyanyi tak kok nek labinyang masalah wis so penuh itu paling dasar tok papat sopi terus apa itu telu ya gane piro 50 anu 100 puluhan paling kok makane yo ngomong bojomu kan ukone kok ngakeh murah ning TikTok kok sen kok iki murah promo digo sore barang yo iso kok yo iso go mangan yo iso go turu yo iso jeng masalah gem tuku jeng